Sekar Kencono. Yuk, Sekar Kencono, yuk. Sewengitan bisa nendra kawan-kawan katon aneh netro
aneng stasiun balapan. Setyo rewangi ngenteni yen sepur senja wis katon teko esamuna bani ati tenan aneng stasiun balapan sing saya sing rukun rasa sat koyo selidu dayo teko gelar noploso Pak Mantelo iki prawan apa rondo ape kosok raket asmara Panjerino melu setyo rewangi ngenteni yen sepur senja wis katon teko esemuna bani ati Sekar Kencono, yuk. Yuk. Sekar Kencono, yuk.
Yo prakoco podo nonton jadilan kumpulane jadilan sekar kecono jogete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa. Yo prakoco podo nonton jadilan kumpulane jadilan sekar kecono jogete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa. Sekar kecono sekoji dengan yo prakoco podo nonton jadilan kumpulane jadilan sekar kecono jogete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa. Matur nuwun dumateng para pamirsa. Ini sotak fogol. Betul lagi lho. Sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara loro papat maju papat diulang-ulang kabeh mule ing dalam bis kumpul baris, bis kumpul baris, bis kumpul baris, bis kumpul baris. Ayo, konco,
Yo, Sekar Kencono. Hei. Saben wengi nyawang kona yen memajang mung karo janur kembang wae weton gunung pacitan panas udan udan panas
Mas, bener. Oh, ya. Kata En. Apa lagu lisan iki? Udan panas, Panas udan. panas udan, Aleng aleng aleng. capek gunung. Enak dilanjut lah. Najan wadon sarta anak
meninggal. Ini tekan sih bisa aku nang kene ndung. Hey! Yo! Adeg-degan, Dik. Adeg-degan, atiku deg-degan. Nalikane aku pengen kabare, ora ngira aku kurang ledewo. Apa bener sliramu wis pisahan? Apane sing deg-degan? Gumeter kabeh yo. Mbak lah. Deg-degan tenan lho Mas iki. Yo iki nganti kumocar iki ngete Ati dumu. komplit. Ono gempa iki ono, gempa nang tratapan iki mesti ono gempa iki. Deg-degan, Dik. Adeg-degan, adeg-degan, atiku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare, ora nyono aku ora ledewo. Apa bener sliramu wis pegatan? Mas Liko nek ora. Saking mantepe ya, Dik ya. Asure ketemu kowe. Sing gendang dasare enom, tenagane seru-serusane bagus sisan ya. Bagus nek kok mripate kok nyentol wae. Enton nang endi? Mas Wogel. Mas Wogel. Lah wong nganggo kacamata darane mripate nyentol. Model. Hah? Model sing kono kacamata ya. Iya. Itu
Mbok kamu kok. Ratapan. Emoh rawane. Saiki awak ngati-ati jaman saiki aja nduwuk iki aja nduwuk sembarangan. Kurang bejane dari pelecehan. Mergane pengalaman tuh. Alah, gosip kuwi lho, gosip ora tenang. Alah, gosip kuwi. Lagune saya kelingan tapi Napa? Siti Badriah. Ya. Lika lak iki. Sing Lika. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Sampe esuk dolan nang pasar. Atiku berdebar-debar. Siti Badriah dolan soto menganggone adik-adik. Kau dino aku kelamun penuh mane pengen duweni. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Aku ngerteni ana pelanggan jaluke kopi. Aku ngerteni ana pelanggan jaluke susu. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke putu. Aku saya cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku ngrasa atiku lara kowe ra ngerti. Duwe pacar jenenge Siti Badriah. Sampun esuk dolan pasar. Atiku berdebar-debar. Siti Badriah dodolan soto penganggone seksi-seksi. Saudina aku ngalamun benemane pengen duweni. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Aku ngerteni ana pelanggan jaluke kopi. Aku cemburu ana pelanggan jaluke susu. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke putu. Aku saya cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku ngrasa atiku lara kowe ra ngerti. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Monggo Mbak dilanjut. Ayo Nduk. Bilang sik ya. Yuk. 3 2 1 Sekar Kencana yuk.
Ayo Mas Monot. Barengan sih, ketopang-ketopang. Bang ketopang. Yuk. Hei! Hei! Ya! Hei! Yuk. Iya! Barengan sih yuk. Topangnya Mas, topangnya. Kabeh iki topangnya. Iya! Yuk. Yo! Hei! Yuk. Osha! Hei! Ya! Ho! Hei! Ha! Hoi! Ha! Hoya! Astole! Ayo! Hei! Yuk. Siji maning.
apa-apa, salah tak wangi. Baru pertama kali. Soko sorote netramu. Yen rasela sajroning hatiku. Raluput magrikaku. Sering-sering latihan ya.
Ukurane tresno dudu padha nanging lumiting asmara. Tiga, dua, satu, Sekar Kencono, mantap yuk. Hei, ya, yuk. Lah, hei, terus, iya, iya, iya. Hei!
seneng gadung. Yo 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 yo. Dia beri meninggal. Tombo ati iku ana limang perkara kabeh kepisan maca Quran samanane kabeh kepindho salat wengi lakonono kabeh ketelu wong kang saleh kumpulono kabeh papat watangira ingkang luwe kabeh limo iki wengi ingkang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti makiran ijabah tombo ati iku ana limang perkara kaping pindho salat wengi lakonono kaping papat watanira ingkang luwe salah sawijining sapa bisa nglakoni Insyaallah Gusti Allah ngijabahi. yo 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 Selamat berjumpa dengan kami, putra putri dari Sekar Kencana. Selamat jumpa, kami menyambutmu yang akan menghibur Anda di sini. Selamat bersama dengan kami, Pak Kuyo.